Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Hikayatul ukhra utawi cerita liyane lamma korubat wafatu astazi. Lama korobat nalikane cedhak, nalikane wis cedhak wafatu ustazi, wafate gurune Abi Mansur Al-Maturidi rahimahullahu ta'ala, mugi melasi ing piyambake Allah ta'ala. Wa kana lan ana sapa gurune yauma idzin ing dalem wektu iku Ibnu Samaniyati sanah, umur 80 tahun. Famarozu mongko lara as-syekhu sapa guru mau, fa amarol li abi mongko nuli perintah marang Abu Mansur, fa amaroli Abi Mansur nuli perintah maring Abi Mansur ayat luba ayat luba supaya golek abdan budak bimisli sanan wayastari wayu'tiqa anhu. Ayat lupa ing yen to golek abdan ing budak bimislihi sinan, kang umure padha 80 tahun. Wayas dari wayontiku anhu banjur ditukulan dimerdekake anhu kagem gurune. Jadi di dalam kisah yang lain, cerita sing liya, ketika hampir ajal iku mau teko sangka Abu Mansur Al-Maturidi, waktu iku gurune Abu Mansur iku umur 80 tahun kang loro. Terus gurune iku memerintahno Abi Mansur ndolek budak kang umure padha karo gurune kanggo dituku dimerdekake atas namae gurune iku mau. Fatolaba mongko goleki sapa Abu Mansur, fatolaba Abu Mansuri mongko goleki sapa Abu Mansur, fama wajada mislah hadzal abd, fama wajatan
nanging ora nemu misla hadzal abd ora nemu budak kang kaya mengkono. Faqala mongko wong-wong iku padha matur, kaifa tajidu abdan, kepi sira arep nemu budak umur 80 tahun. Kaifa tajidu abdan, kepi sira nemu abdan ing budak ibna samaniatan umur ibna samaniyata sanatan umur 80 tahun. Wa huwa yabqa wa huwa yabqa ala roki walam yabqa, nanging isih dadi budak lan durung merdekake. Ya Abu Mansur iku ndoleki ora nemokno. Terus wong-wong ngomong, ya apa kowe nemokno budak umure 80 tahun sing statuse budak kang durung dimerdekake. Faraja Abu Mansur rahimahullah, mongko bali sapa Abu Mansur ila ustadi maring gurune, fakhbarahu nuli nyeritakake an maqalahu sangka omongane anasu wong akeh. Falamma sama analikane sang guru krungu, falamma sami al ustadu, falamma nalikane sami angrungu sapa al ustadu gurune hadzal maqalati, krungu omongan iku, wa dha'ara sahu nuli nyelehake sirai ala turabu ing dhuwur lebu, ing dhuwur lemah. Wana jalan munajat robahu maring pengarane, waqala monggo matur sapa gurune iku mau, ilahi tu pangeran kula, innal makhluqa sak temene makhluk iku la tahmilu ora kuat min karomihi, ora kuat nahan min karomihi saking mulyane, idza balagha nalikane idza balagha abdan nalikane budake samaniasana wis umur 80 tahun. Bianna ya beki ala rok loh. Pilih budak iku iso dadi budak. Bal tetapine yaktikuhu, nanging mesti dimerdekake. Jadi Abu Mansur iku barang diomongi wong-wong ya ora ana budak sing umur 80 sing durung dimerdekake iku. Terus Abu Mansur itu balik nang ngone gurune ngabarno omongane wong-wong. Tatkalane guru iku mau krungu iku, beliau iku ndeleh ndase ana ing lemah dari sujud lan munajat maring Allah. Terus beliau iku ngomong, ya Allah pangeran kula sak temene makhluk mawon mboten bakal tega apa iku ndeleng budak kang usiae sampai 80 tahun tapi tetap dalam perbudakan, melainkan budak itu pasti dimerdekakan.
fa ana balagtu mongko kula sampun umur samanina sanatin umur 80 tahun. Fa kaifa la ta'tikuni mongko kepriye tuan boten merdekaaken kula minanar saking neraka. Wa anta karimun padahal tuan menika zakang mulya jawad azimun agung jawad azimun akeh ghafurun pangapura syakurun akeh syukure hakimun lan wicaksana. Jadi diterusno tafakure gurune mau sedangkan kula niki awo sampun usia 80 tahun mongko ya napa panjenengan mboten merdekaaken kula saking geni neraka padahal panjenengan menika Maha Pemurah, Maha Dermawan, Maha Agung, Maha Pengampun lan Maha Bijaksana. Fa'ataqahu wa ta'ala mongko Allah ta'ala merdekaake bi husni manajatihi fa'atahu mongko merdekaake ing guru mau Allah taala bi husni munajati sebab baguse munajat. Jadi mergo munajating gurune mau terus donga sing diucapno mau mongko Allah taala mbebasake gurune sangka neraka. Jadi pesen saking pungkasan hikayat menika sangat ngerasuk ati. Kemuliaane tiyang sepuh Gusti Allah paring piwulang bilih mulyaake tiyang sepuh niku saged ngrubah tatanan alam. Kaya srengenge crita sing saderenge niku srengenge ditahan mletheke. Kados mekaten menika dadi bukti bilih adab dumateng tiyang sepah senajan siji keyakinan kaya critoe Sayyidina Ali pas salat subuh niku dipun ajeni sanget dening Allah Subhanahu wa taala. Nomor kalipun rahmatin Gusti Allah niku luwih jembar. Gurune Imam Abu Mansur Al-Mutaridi niku wau paring munajat kang cerdas. Menawi menungso kang duweni sifat pelit wae isin ndadekake wong umur 80 tahun dadi budak. Napa malih Gusti Allah kang duweni sifat maha luman mesti Gusti Allah luwe isin badhe nyiksa kawulane kang wis sepuh. Pelajaran sing nomor 3 husnul munajat. Munajat kang tulus saged dadi wasilah ampunan wong sepuh kang nggadahi manah kang pasrah lan ngerasa butuh dumateng rahmatipun Gusti Allah niku mboten bakal ditolak panyuwune. Al-Hadisu Rabi'u utawi iki hadis kang kaping 4 an Ibrahima saking Ibrahim an Alqamah an Abdillahi ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu wallahu a'lam bishawab.